Assalamualaikum. Bu Sri mau membuat ayam goreng laos. Kok kanggo berkatang neng lapangan 7 gagu terus bersihan nang Bu Sri nak kilo. Ayam ke 1 kilo. Pupu. Iki bumbune brambang, bawang, jahe, kunir, gulane aren, tumbar, dikedo jeruk. Iki laos itu keluar karo mbakane rawuh. Iki kok gawe kering karo iki. Wis tak isi bawang-bawange. Aku tak ulek e. Iki tumbare tak ngor sampe ulek. Uya ditok nih. Ah, stop berhenti. Loh, ya iki mbak ora. Kok gak ono nyai ngendi? Biar besok musul. Wis bar nek ngulek. Langsung tak ungkep ayam. Tak masuk kabeh sak dong jeruk. Terus tak kasih air. Ya. Ki ayam iki gedene sak rontongan lho. Setengah sini rupa 4 lho gede. Iki gulane merah tak kayak pisan. Lempar iki eman-eman ya, di tak kumbah tak iki. Kilase kayak ndure. Iki sak gula sak itu tak kei. Uya nak ngulek iki aja tokeng tak pasin. Dile masako rasa ayam. Tempur gitu. Sudah masuk semua, langsung tak tutup. Gue langsung ngereng ya. Pakai gula aren. Ini pakai tak kasih air sedikit ya. Masaku rasa ayam. Dikasih garam secukupnya. Keringnya saya itik kurang gak dulu ini. Mbak, aku tolong mbak, kurang jeruk putih mbak. Masuk kap ya? Bisa mbak? Salah satu dua, satu air. Tak kasih daun jeruk loh, kering, dan enggak segar. Ini kecapnya rasa apa? Ini apa rasanya? Kecapnya gak tawon. Mau ditutup nih langsung makan tuh. Nih, bumbunya tak masuk ke semua. Udah, terus komplit bumbunya masako, gulanya aren, garam, tinggal arek masuk nih. Penting tak goreng kan? Keringnya wis mateng atas sik ngenteni iki lho tak. Walike ndak iki.
kelep itu. Kerennya mateng, tak pateni nunggu Mbak setengah jam. Esan. Mbak gue wis sekarang goreng. Kerennya mau bakar merah keren apa ini? Ya, pas kita tahun ini temuan. Wis paten ya, paten Mbak. Sik ben adem ikut goreng. Gue langsung goreng Mbak ya. Udah loro satu ya. Loro. Anggurnya loro ae masakan. Kerennya tak ada rasa. Aku terapi. Iki ora kabeh separuh. Ayam wis mateng tanpa. Main kamera ngono. Langsung bumbu tak goreng. Bumbu lho. Langsung kuah. Ayam sambil asal pakai rantang yuk langsung noto sego jenggung ning lapangan bareng sak tuh nak ngeduke sambil kena sambil iki langsung tak wae iki sih lawe ayam melong puas gagal lah mbak kamera ayam iki ayam tuh tak kasih telur satu kita ini satu kering garing mihun ayam, telur, tahu, mihun, karo kering. Iki nak masak Bu ini ke, isu ke. Wajib tak jepret. Nah, langsung ditutup. Tutup mana?
kasih keluar kleru lho bukan Bu kok ada tumpeng kayak asal berarti kilo ini kayak ini Bu tak ngadai kerupuk ya. Loh, plastik kok ndak asal berarti kerupuk dhewe nek gawe Bu lho rasa tuku sih saeneng ae. Jangan nak kerupuk udang Bu ya siap. Wes kabeh dolan sing mangan rene. Iki ae. Iki nak gawe Bu dhewe wis apik lho. Rasane gurih enak, kaya gede. Tur ya ayu. Ini aku tak masukkan. Kita masukkan ya. Engko nanti dikasih gula Kak. Gula itu sak seleraannya awake dhewe. Sak ikhlasnya awake dhewe binate. Dikit boleh, banyak boleh. Bukan. Tak iring ini. Pakai iring ini karo ini. Engko tambah binat, engko bareng sak enake. Coba ke atasnya. Ke atas, kiri. Ke atas. Engko dikek binat. Es turah kabeh lho. Jangan iki turah. Ini turah. Ayammu turah satu, Mbak kamera. Aku enek mam iki keringe turah tumpuk. Iki lho, sing kudu goreng cek loro kudu kayak liser ngono terus tok. Iki nak gawe anu. Nak gawe wajib kuwi samene. Oke. Dah ya, ayo mandi dan maghriban. Bu ya gak mantuk saka lapangan kondangan. Lho, berkatnya sudah ya. 17 Agustus bersih desa. Meringati HUT ke 81 ta? Ya kuwi meringati HUT ke 81 tak singkat ngene nek kleru Bu nek omong nak. Lho berkate. Berkate Bu. Oke. Eneng tumpenge, iki tumpeng dibagi-bagi, susu dikasih satu. Iki sinen ceting iki tukere ibuke. Nanggokan satu-satu dituker sama orang banyak di dalam jajannya. Jeruk. Telur karo mie. Ya Allah. Ibae kagum wae lho. Ini ya Allah ya Tuhan, tidak apa-apa. Ini sudah dipakna. Ayo langsung dimaem ya. Pak mau berkati. Ben Mbak kamera gak mam makan kenyang, aku tak mam jare yo. Bismillahirrahmanirrahim. Aku cuci tangan. Ento berkati Bu saka tumpeng iki nak. Nikmat tumpeng. Bu iki lugu meneng ngono, diseki tumpeng sitok ngono, terus karo ngomong didum, Bu dhewe sakmene iki. Terima kasih sudah mengikuti Bu sampai selesai. Sampai jumpa video selanjutnya ya. Dah. Ayek-ayek rada berarti paling enggak ben rada semangat sing nom-nom iku mengke nak kula merdeka, tangane merdeka ngoten nggih. Paling enggak 3 kali ben semangat. Depan ini. Monggo. Merdeka.